Mas Iwan Tim pedot jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti belum ketiga kowe malah orang kirim warta bareng saiki wis mulya rombongan DP kowe malah gandeng wong wadon liya yo ora nyata ora kira kowe maksud saline asmara tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok bejani apa pancen wis nasibku apa ya to kudu pisahan kelawan sliramu senadyan abot jroning ati ragu wowo aku urus nglilati ya Lilo hatiku DP nanti ada batin sekeloro-loro nanging aku ragu wawa mergo aku wis kebacut tresno spesial tembang Lilo Budi Wijaya separuhan rombongan DP Haji Aulia Wijaya Ayahku. Video Troll para tunalai video lain arek Jombang loren apa wis ora kelingan sumpah janji mung kanggo aku sinet sing lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku ora ngira ses kuwi teko ninggal tali ning asmara ses tresnaku kang tulus murni ora kok jaga malah kok blenjani ses atiku wis lila senadyan batinku Pak Yanto keloro-loro
senadyan aku ra tuwa